sikat Mas Franky. Surata sekelek ora lulus. Lara ta dadi wong tulus.
Yo
Angkat Putri Cakramaya ya kaca mrusa jatile cah nom leji. Kula nyuwun keplokipun. Ya. Sepindah malih kula nyuwun keplokipun. Matur sembah nuwun. Sapa mau sing ngomong keplok sing ngedram lho. Paitan ya sing ngedram karo event saja iki. Lah kok. Lah soal iki yo piye yo. Ngerti dhewe aku berkubu. Oh berkubu. Silau. Soklene Lah kuwi lho ya JP mboyong planet. Mikir ra planet, Bro. Lah apa? Disco. Jeduk iki bagaikan ning rum-rum ngono kae lho. Wis tau pokoke. Kerep. Biyen nek sinau ning kono Dek. Lah ya karo kowe kok ngono. Ya. Ora. Saos panglipur, saos lelagon, Mbak Feni Puspitasari. Lah kowe iki ngadeg kok lho jem kok ya linggung antek Pak Dewi iki. Ora tak Oh. Ndak naken si Jarjit naken nyeni. Lah iya manja ngantek kaya DJ ya. DJ. Ora sambembo ditunggoki bojomu iki. Sik. Tapi ngapa kok ngomong-ngomong? Mau enek berita kehilangan, saiki enek berita penemuan. Oh iya, ditemukan apa Mbak Feni? Sebuah kunci motor Honda. Ya, berbandul. Berbandul Labubu. Udu. Iki apa labu? Beruang apa iki, Rot? Ndi? Beruang berwarna Iya, bir. lotso. Jangan lotso. Nek cara wong tua beruang. Berwarna pink. Ah, iki ditemukan di parkiran. Untuk yang merasa kehilangan ya, bisa ke sini ya. Ya, diambil ke sini. Nanti bisa langsung ke panggung saja. Monggo di rogo-rogoi sae, dicek. Ya. Mas Yuda Aprian, dangu mboten pinangge. Mas Yuda sarjana hukum rak nggih. Saya tahu Mas, salim dulu alhamdulillah. Jan ketuaku ki saya suwe ki saya tambah tuwa. Oh, nggih niki kita ketuane. Bagian Rot, bagian apa ning sarjana hukum? Jombo mbok cah nyanyi yuk nyanyi ya. Iya. Derek mingking ya.